Bidikri kelawan iki
Jadi sing luwih utama kanggo wong kang iki apa nglirikake apa mbanterake iki nggih sing luwih utama wong iki niku wiridan iku banter apa alon wal kirwati lan maca Quran asma iku luwih patut minhuma saking karone jaas roh lan jahat likol bihi marang adine zakir. Jadi kang utama kanggo wong kang iki apa nglirikake apa mbanterake iki utawa maca Quran iku apa wae kanggo manfaat marang ati. Jadi juga tetap oh nek alon kudu tetap kayak soalnya bunga jadi mikir beliau Kiai Misbah Mustafa Bagilan pokoknya ya Allah itu saya wong dungo itu kanthi pawadan wong dungo itu kudu Allahu wa niku menurut beliau Misbah Mustafa sehingga motor dulu kan bulan begitu nek ngono motor durane wong alim bener dungo berarti kula gak tau dungo kula isane mau maca kula niku isane mau anut nggih anut jalukane wong alim jalukane wali ngoten mawon nggih ya tok sing dibutuhke iki parane bener ya nggih kan ya kalau cukup bilang-bilang orang apa nih berlapor wah dikirunai dikirwa ya dikir al-wiridu itu wiri ada ibu kang lang al-mustamir kang tumerus bersih ngomong siro alaya zala yetora ginsir-ginsir lisan kau lisan niro bani teles minhu saking dikir fikuli halin ing dan saben-saben tingkat. Jadi dikir itu kang lanjut lah lumintu. Jadi suruh umat datang kemenangan dia bisa iso umur lisan itu selalu teles sebab asma Allah. Subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kuduslah sallallahu alaihi wasallam wa barik ala sayyidina. Mulai hati kini wong dikir iku widan iku. Nggih. Ora kok tentu luwih akeh lho luwi. Nggih. Jadi mongso suwe ning nalika akhire wong iku dikir tegene kersane Gusti Allah. Kira-kira ana sing maca pamane iki Mas bismillah. Nggih. Ana sing sepakat jam rampung tok 12.000. Ngoten iki. Ana ning sampeyan yakin nek sampeyan nek sajono sampe apik. Dibanding seberapa jam dia kok berarti 15 menit utawa setengah jam kamu nggak kira misalnya latih jadi nanti ono ojo nek kok 12.000 butuh waktu setengah jam kira-kira ini wong sing eling cara logika nggih nalika wong ngafalke basmalah seprapat jam atau setengah jam nggih kan nek tumrape wong umum ngene iki kadang eling pengen kadang boten nggih kan padha-padha wong umum
sing setengah jam karo sing sak jam ilinya karo pengen secara logika ada sing sak jam. Tapi gini mau pertanyaan nih, wes suwi orang ini pengiran masalahnya kan mending kurang puas suwi ini ayo awet wiridan kok rolas paling yang ngomong itu saya sampai ini sih kok urung nganti aku bismillah itu wes tasbih wes diubah saja akan teliti jaga sama teliti kok nanti kok sama ngubah tasbih ya ubungi permulaan tasbih kira-kira basmalah sampai memeramu mau derek ya rumah surau rata-rata kok akeh sing jelonge wane sajono maca ayat kursi pas sapa kira-kira kok bare rampung karo wong sing wis banget kulinane iki wis kula curiga sing ngoten mau sapa dirawuk lakre anyar umbo lakre londo ngoten niku malah aja kesusu santai mawon soalnya ini sama enak wiridan jamaah barbar kategori sampai wiridan maca nek surah kan maca ayat kursi ping 300 berapa? Wah 300 wija 313 mangsamu 300 wija kan ana sing mulai ya sing lagi dia sing ngimani kali-kali sampai untuk 100 langsung dulu nanti sampai dulu kan udah iya enak barang-barang ngoten niku mulai bentuke sampeyan nalika wiridan lho mau bentuk ngoten niku nggih lho wektune sing genah nggih bangure sing genah aja ngini sesuatu sing gak penting kadang-kadang wong niku pengen ngomong iso diwini ngene omah niku ketane medhit kan berarti nek moro nek kumpul bareng-bareng tak dijalui napa dijali kerupuk atau dijalui martabak boten sekali diarani medhit kan opo pek iso ndonga diwini omah mau bareng iso wae durmane wong sing durmane omah niku sing dijabah dening Gusti Allah nggih wong sing nek ngene majelis gak ono sing dijabah mulai diarani mat gedhe usah ngamal ngono iki kok kowe mat nek kok ngamal duit dasare duit ra duwe kok ngamal ya saya ora kan ngamal ngoten mangkon nek mulane kandungimu tegene ngersani Gusti Allah dia kan tegene ngersani Gusti Allah usaha lisanku selalu terus saking dia tumrape Gusti Allah dalam segala tingkah dalam segala waktu illa fi waqti widinangin dalam waktu wirid layun kinu kang ora kok apa aja ngumpulake baina ing dalam antarané wit baina zikri lan ing dalam antarané zikir kang kekal qiraati kaya maca Quran wa tafakkur nang kabehane Allah kejaba nek gone wektu sing ora mungkin iso antarané zikir karo wiridan kalau hati kau baca Quran itu sulit sekali soalnya ngeten umpamane sampeyan nanti kok maca apa sih katanya wis an-nazi'at surat wan-nazi'ati gharqa maksud sampean pengiling-ilinge sampean kudu bisa sampean nyowe nali kok nek nduri guru kan kula yo ora ngandel iki bahkan nek wong sing ngoten suwe pecah serang batin iki melane diarani kejaba nek ngene wektu sing ora mungkin ngumpul antara nalika wong wiridan karo zikir Gusti Allah karo nalika kudu ngopi utawa nalika tafakkur anang kagak-kagane Gusti Allah sampai rokokan laku tengah wengi mubengi omah tapak rokokan mawon soalnya sampe ra
setan-setan wedi. Nggih. Wa ta'ala sira fi hadzal ibadati dan ibadah. Wa la bismillah. Al-Fatihah.